Turangga Krida Utama. Nuwun. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian seni Kuda Kepang Turangga Krida Utama. Ingkang mijil saking lalatan Dukuh Seman Wonosari Bulu Temanggung. Wonten ing dalu punika tansah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dhumateng sedaya para kadang panitia panyelenggara. Wonten ing padukuhan Lipak Klepu Kranggan ingkang sampun ngambali ngaturi kawula sakadang ingkang supados nderek mangayu bagya. Atur panglipur ngregengaken swasana nderek pentas pagelaran seni Kuda Kepang wonten ing dalu punika. Saking keluarga ageng Turangga Krida Utama badhe ngaturaken pagelaran seni Kuda Kepang kanthi irah-irahan Sang Joko Teguh kaliyan Dewi Sri Lintang Katon. Hamba bilih ing samangkih saking keluarga ageng Turangga Krida Utama anggenipun paring panglipur kirang nuju ing prana boten ngremenaken ing penggalih kawareng dhumateng Trisna budaya seniman seniwati tansah ngluberaken gunging samudra pangaksami. Gegandhengan wedal sampun sawetawis dalu saking Turangga Krida Utama tansah ngaturaken sugeng hamriksani ngantos titi paripurnaning pagelaran ing samangkih. Turangga Krida Utama kawiwitan.
sukaning riya riya sengkut hanyipta ing pamudya mutyane jalma yuwana yuwana nir sampe kala kala mendak durma sirna sirna sakeh gawe bawayangan kegambaran jalaning urip sinagit rungit wawiletan lakune gending gegenu rasa rasa jiwa nyantun sani adeging raga tumandang karo arah-arah datan kore arah-arah makarti ingkarti manunggal nyawi cikarso aryo nadya sing sasomo purwa barang tumandang makarti ingkarti manunggal nyawi cikarso karyo nadya sing sasomo
maju perang ing balapan. Sawuran Ratondo budal lewat yo.
Arep sidhem datan permanem tan ono sabawaning walam yang salise Gusti Narabuka wiwaraning kandha kinarya hamiyak wewatining budaya satepah hambabar kelaring carita nuli ana ganda arum mangambar mangebaki sajroning pasewakan datan sawetawis dangu ana tija manter sasada lanang gedene pating pancurat pating calorot satuhu punika tijaning Sang Dyah Ayu Sri Lintang Katon atmaja nira kang harga pikungkuh Sang Dewi Sri Lintang Katon hamucang kanginan getnya lumaksana membat madya lumenggang ing warih Gandrung kapirao nenggih Sang Joko Teguh tataman asmara kayungyun marang cintrakane Sang Dyah Ayu Sri Lintang Katon atmaja nira kang harga pikukuh siang pantaraning ratri ingkang ginalih among Sang Ayu tansah kumandhel kandel aning pandoming netra tumusring tungtungging nala linali nali saya ngalila ginagas saya karanuwi arinasa saya karasa lamun siang tan arasa dahar lamun dalu tan arsa nindra pariburaning pasewakan Sang Joko Teguh pamit dening Sri Lintang Katon budal wonten ing palagan kadhareaken sangyaning para abdi cantrik kawis tinggal saking Manggarata tinanya Sang Joko Teguh lamun Cinandra sesanti kamulyane Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti Budaling wadya pose tambur tinapur rampak-rampak nuting irama salon preten demangungkung dungkap-untaping wadya pala
soroting pandam sumuluh yo madangi jero pasarean ngenani watana remu-remu kalingan ngangrangan prawira manunggaling karsa jumangkah ambrasta angkara marka papan yang semake kae jaran kore sikra kendangane joget-joget sing numpai aja nyedak tak kepengkar luwih kotek nonton wae nguri-uri budayane oh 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 oh
Suram-suram diwangkara kingkit lir manguswa kang layon tenya ilang marang memanise wadananira layu kumeku jemrahnya martane marang saliranipun melas dening ludira kawang wak sirnane kang turang kala Getrukelan kambeng legat lenggut tatan rangut ekolan jenta-jenti pemanja penabuhe uga sigra jaran kepang us kondang umandang Getrukelan kambeng lenggat lenggut tatan rambut ekor langit jengkat-jengkit pemanja penabuhe uga sigra jaran kepang us kondang umandang Getrukelan kambeng legat lembut tatan rambut ekolane jentrak-jentit pemanja penabuhe uga sigra jaran kepang us kondang umandang Namung mekaten saking keluarga Ageng Turaga